tepuk tangan suwe rame rame geger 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 mutiar marang Dawas ladala. Ya ampun ya ampun, awas awas pop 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 lah, ayo Samson umpola Samson umpola Samson lah, awas awas lah, tanda tanda ada suwe lah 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 lah, tambies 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 lah. Ibu dewe lo yang kocok kocian, yang arek yo gendeng. Eh mata nih tanganmu dewe goblok. Kok iso tiba kecok kocok dewe gendeng arek. Ansa koyo ngono dipamerke kawur mikir awas lo la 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 kendul kendul war kendul kendul lebor. Lalo. Minggir prayit kangarsa kiprak ne balakan. Awas. Adalah awas. Jaminan tabrakan ya. Bermangan rokokan ya. Bia! Weh dalah was ble. Lolo bia. Sopai sawai gentena di barat lali wah. Awas. Tepuk tangan sing rame cah. Wah, yo gredo taruna. Awas yo, toto barisan desa yo ben. Thank you.
kono silungguh sing prayoga prajurit lampaknya ratu gondang pindo klangsar. Kang dedeke kaya dene tugu Sinukarta dedha kala teing kang dadi aran kuwarat kono lungguh sing satata jurit ta pacutke pagelaran dina iki gestae kendhawu ya. Thank you.
Kalau maju ada balagan barat tanding yuto sing joko hati-hati dayeng sing ngabie prayit kui ngirit matio polo jungkeng kawi bawane tetio kalau dayeng tangeh lamun ngintu kui biso ayo maju maju tandang ngono aku kaya ngopo juritmu. Thank you.
krasa ora krasa. Lah. Lah yo majune are warap. Manut aku penak-penak. Edian taun marat kawur iblis we lor. Asparat Cari setan ya kayak gini gitu, setan itu raga cari gini, setan lah kayak tayang itu tenan asli, wah, kah, lo, ya api ya gitu, setan api orang kayak tayang, api lo lah, rotol nengah, kau ngatur setan ni, son, setan itu kau rotol ngatur, ngaleh, kau ngatur, ligo kursi ni tengah, lah, setan itu giring krono, setan itu giring, lah. Kursine liyan. Lah. Repot musuh setan juru kunci ya repot. Gambuh juru kunci ngene iki lho.
budal mau ya jaluk jaluk nih ngarepe kuburan ya iki le. Awe-awe mau iki nih ngarep kuburan nih. Ki piye toki malah jalui SKP toki. Aduh. Wah, santai yang perbawani tayang ngerti ora? Yang setan kondang ora koyo tayang panjak paling gur gumun. Aki ematane ilang, ya. Aki ematane ilang, makane badar sejatine wujud. Gur koyo ngene mau pamer ning kancane. Gur koyo ngene pamer ning kancane. Apa kuwi? Cuman som kuwi son. Ya. Meripat ya, akhirnya matanya digawe lho. Wah, kaya ngunung aku setan kondang. War, bacotnya war. Rewas. Woi, was, hei, ya, hei, oh, hei. Ayo sing nyawar tayang setan berkarat ya iki setan karaten ya hae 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 Gambuhe soben wis. He he he, matamu yang kuwi drijimu dhewe lho yang mau cokot yang. Yang. Arek iki gendeng. Eh, matane kuwi tanganmu dhewe goblok. Tanganmu dhewe kuwi. Kok iso dibae kecokot dhewe gendeng arek iki. Son son tulung ana son tulung ana son tulung ana son setan iki gampang nyadakan asli gampang nyadakan.